Bismillahirrahmanirrahim. Qalan wa sallam Ibrahim Mawla ta'ala wa tasmiyatu hadhan namadu tawi ngarani kilata lantadakuran ing aran tadakur tadakaran ngelingaken iku laisa ora ana badan namat ora ana iku bibaitin kelawan kang adoh maksude ngakal kuwi sing iso ngelingi bibaitin pakana tadkira mongko teman satune ngelingaken iku darbane rong werna Aduh maudawi salah siji ni darbani kwayat doro yinto ining sopo Insan kawang suratan ing rupa kanakang anopo surah iku adiratar ujuti kang hadir ujuti Ikau di dalam hati ni insan walakin obat tetap ini hilang apa surah pada wujud tindang sause wujud wal akharu tawi kawanai ika dakar yanto iling sopa insan manungsa suratan ing rupa kanat kangen apa surah iku zamanatan kancen simpen Ing dalam karbu bil fitrat dalam kesaksian asale wadi utawi gigi ayat dakar suratan iku aku iku pira-pira hakikat gairatun kang pertela minadiri kasewong kandingani oleh ningali binuril basirati kelawan nur peningal ati sakiratan kang abad alaman ing atase wong sastaro jauh kang milang-milang enak iman apa sama ungrungu kadang nidu nambiro biro wong kang manut anut anukas lain kebukai ati wal ayana lan ningali kang nyoto walidali kalan kona rai mengkono mengkono sagila tenggara ningali sira iman taro ningali sira iman ya taubat wale nabrak sopo man bil'ah Imisriatin ayatin dalam badan ikhlas ayat wa ta'asa bulan tadi nyimpang sopaman Wita wili tadakurin dalam tawili Malap itu turwa ikhrarin Nubusilan netepakan ibiro-biro Ati anwa aneh biro-biro warna minata sobati sangkim biro-biro nimpang Wahyutahayan lantin bayangakan ilai maliman bil akbarin dan biro-biro hadis wal ayatin dan biro-biro ayat apa durukun biro-biro warna Minamuna kodati sangking kang perlawanan Perlawanan warupa maya ributan terkadang lindik Mengalahkan apa dalika mengkono-mengkono durupun Minamuna kodat Aling atasiman hatayan durasingko ningali sopaman Ilaihi ilaiya maring akbar ayat Bianir istighfari kelawan paningal ngino-ngino Baya takitu ayak takitu Lani kotaken sopaman bian dalam akbar ayat Ata fata im perlawanan
wami sarutawi contone man iku misal wa amat contone wong kang uto alati rupane wong yadkulu kang lebu sapa amataran ing omah kaya siru mangka kepleset sapa akma yang dalam jarfil awani kan piro-piro wadah almasrufati kan sing jejer-jejer bidari dalam umma kaya kulu mangkan wingucap sapa akma ma utawi apa ikul yadil awani yadil awani maning kira piro-piro wadah atur bau kang ora den sing krehaken apa wani menatori ki sangkin dalan watur dolan den balakan apa awani ila mawati maring pira-pira panggonane awani bayu kalu mau den ucapaken maring apa apa ila kaman suatane awani wada-wada mau saja nih nanggur nih tapi wang utama rumah sana orang nampang guna nih sehingga nabrak-nabrak orang hati ya sana wang kui nabrak-nabrak barang haram mergo hati nih sing uto iku ima wadiha in dalam biro-biro panggonane awani wa inna ma khala wangi pastini utawi cacate kuil basari kafi basari kan dalam peningal siro isin salah tutup barang isin salah bulut sindele tapi isin salah imripate pakat dalika mangko iku kaya mangkono mangkono akma wang wuta kholalul basirati utai cacate peningan ati ya jadi iku lumaku abu kholalul basirati ajrawu ing dalam panggonane ajrawu ing dalam panggonane malan we ake berarti majroh yang dalam panggonane akma yang dalam gandumakune akma ya jadi kalau maku apa kholan majroh yang dalam gandumakune akma atau malan we ake minu ketimbang akma wa atau malan we akung akung utane ati kuwi bahaya timbang utane mripat jaba edenang sukrana utawi nafsu ibarat iku karfarisi kaya wong kang numpak jaran albadan utawi badane iku karfarisi kaya jarane wa amal farisi anapun awamal farisi utawi utane wong kang numpak jaran iku adzuru luweh mbayani minamal farisi ketimbang utane jarane jarane uta sesati kendale ne tapi len nafsune uta kuwi baya walis wali musabiyati basirotil batini lan kaya oleh nyerupani paningal atine kang batini basirati dohiri marim paningal kang dohir kalau jauh sindan Allah ta'ala maka dapat orang gerakan apa al-kuatu ati ma'im barang ro'akan ningali apa ku'at wakulalan jauh sindan Allah ta'ala wakadah dikalan kaya mangkono mangkono ningalaken ningalaken ayat-ayat dari Allah dorini ningalaken ningalaken sapa ingsun ibu
Ibrahim Nabi Ibrahim Malakut Samawati Biro-biro Keraton Biro-biro Langit Wal Artilan Bumi Alayat Dan Rasna Sira Ing Ayat Wasumya Lantin Arani Opa Bitu Lalawane Lalawane Basor Wali Ening Aliten Arani Aman Ing Uto Pakola Mangkota Wasintana Unatana Faina Mangkota Masatune Kisah Cerita ikulah tak mau rapakan uto pan absaru piro-piro paningan mata walakin tak mata tapi ne uto opal kulubu piro-piro ati ala dirubani kulub bisudurin dalam piro-piro dodo wakola lantau sintan Allah Ta'ala Faman kana fi hadi a'ma wa man tawisa bani wangku kanana sopa man fi hadi dan iki kitunya sopa wanginan dunya natini uto iku a'ma kang uto fawa mongkotawi man fil akhiratin dalam akhirat iku a'ma luweh uto Padarulan we sasar abane sapiran jalane Adilu ngurutawi kilang biru-biru berkorang Nanti kangku sifat kantin buka padil umur Lil ambia ikatui biru-biru nabi kubak dua Utawi sebagian ya adil umur Iku kana nawa batua iku bil basari kelawan peningal mata wa batua tawi sebagiane hadir umur iku bil basirati kelawan peningal ati Asumia lantin arani apa kulu sekabiane ru'yatan ing aran ru'yah waroh Wabi jumlah tiran kelawan jumlah iman utawi sabani wangkulan takun ora ono po basiratu paningal adini man Albatina tukang batin iku sakibatan kang padang Sapa wangi paningal adini ora padang Lam yaklak mongkora keraket minu sangking man Minatini sangking aku mau Abailah ku suruh kejabaku Biro-biro kulititin Asuti mengoleh kulitin Tak oleh jeruani Jadi tak ada rasani Amsiratulan biro-biro gambarani jin Tuna lupa biura piro-piro sari pati netin Waka ikilana hake kote din Adi mongkota wikiki aksam bagian matkurat iku aksamuma Bagiane biro-biro bagiane barang yang dibukang keucap opoi sumul agli arane ngakol Arane ngakol alaiha ingatasi hadi aksam Bayan utara utinu husi utawi kikubah merdelakan Bida-bidane biro-biro nafsu bil akli indalam ngakol Kal italah teman-teman persulayaan sopan nasu menung sopi tawawutil akli dalam beda-beda ningakal wala makna lanorana makna iku majid li istiwali maring ketungkul Binakli kalami man kelawan mindah dawe wong kolakang kiti opo tasiru oleh ngasilakan iman Balaula bali utawi kang luwe utama wal amulan kang luwe wigati kon muba
ciratu aki-aki ila taslima ning mertelakeun bil haqqi kelawan kang hak wal haqqu anu tawe kang hak asadiku kang jelas fihi ing dalam tafawutil aqli iku yukola yang sajen ucapakan apa inna tafawuta teman setune beda-beda ni kuya tataraku jadi anyar tumakopo tafawut ila aksami maring biro-biro bagian al-arbati kang papat siwal gizmi saliani bagian asani kang kaping pindu wawa tawi kismusani kain mengawarui tenwa daruri kampung sadaruri mesti bijawa silja izati kelawan wenangi biro-biro perkara kang wenang wasti halati mustahilati lan mohali biro-biro perkara kang mohal wainaman mengkoteman sejene wang aropa kang warosopo man anan isnaini teman sedune luru iku asarul weh agah minal wahidi ketimbang siji marufa mongka warosopo man aitan alih malih istihalata qawlil jismi emohali anane jisim iku bimakana ini dalam panggonan luru wakoni seilan anane siji-wiji anwahidi kan siji katiman iku kanti sehati santer kang anyar teko wakadari kalan kemangkono mangkono kono cismi asa asa iru nado iri utawi sekerine piro-piro kang madani wakulu malan saben-saben barang ya triku kang nemu sapa man ing kuluma idrokan kelawan penemu makakan kang den nyatakan min wari saking saking tanpa mamang wamal aksamana pun tawi piro piro bagian asala satu kan telu iku batawa wudu mongko tawi beda-beda ni kuya tataro kutu meko opo tawabut ilaiya marin aksamu salasah wa amal kismu anak pentawi bagian arabiu kangkapin papat wawa tawi kismu arabi iku istilah ul kuwati oleh merintai kuat alakam isya wati ngatasih nyereng piro-piro sahwat balayah pamangkora samar apa tawawutun nasi bedani menung sofihi indalem kismu robi balayah pabaleura samar apa tawawut awalisa si bedani toka jai tingkai piro-piro tingkai awa-awaan wong suwiji al-wahidi kang siji asete wong kuwi oleh iso ngalahne nafsune tergantung panggah beda-beda wehi dalam kismu rabbi wa tatawahut utawi kilap bidani kaya kuna napa tatawahut arotan dalam sejine ambalan sejine ambalan litafawut sahwati prana bedane beda-bedane sahwat kesenangan ikut yaktiru krana terkadang kuasa sopo angakil wong kandweni ngakal ala tarkibak disawati ngatasi tinggal sebagiannya sahwat dunabatin ora sebagian sahwat kawane walakin waru maksurin tetapin ora den ringkes alai ngatasi baktin baina sabah mongko teman setene pemuda iku kat ya
yazizu terkadang apa sapa sap ala tarbi zina mata setingga zina wa ita kapurani karane ustua sapa sap patamanan sempurna pangaklu ngakone sabun padara langka kuasa sapa sap alaihi ing atase tarku zina pasahwatu ria iutawi sahwate pamer variasati lan pangkat iku tajdatu tambah-tambah apa sahwatu ria niasah panik kuatan kuatri bilgi bari sebab tua lagopan ora apa sih wana.